bisa diwala-wala kaya goreng delok tapi mata kate mas anak limo ayu rupane ane ora karo ora melok gawe melu momo wanoro rodone omong duwe anak sagede kiko ane ora karo ora melok gawe melu momo duwe karo anake gawe kuwi ngerti waya gawe nakan barongan kamu deake tenang sing ndelok akeh sing bisa kuwi akeh tenang oleh duwe karo-karungan nanti sing akeh sing padha kelangan rawan padha wae mas jajan kowe alasane duwe anak segede koko akhirnya marah gawe melu koko matani ko ake mah kene penting ngombo ake dilagate ini jaman semono wayang gawe nang bala-bala ati bendera pedangan mereka kita bakal dudutan wis padha kondangan nanti ake sing padha klembangan padha wae mas aja padha ayu rupane anggene ora gawe melu ngomong ana rodone omong duwe anak sagede kiko ake orang gawe melu ngomong duwe karo anake kabehku dadi pite ning zaman semono waya gawe nang barongan kamune akeh tenan di sing ndelok akeh sing bisa duwe akeh tenan oleh duwe karo-karungan nanti sing akeh sing padha kelangan kawan padha wae nas najan apa rasane akeh ora melok gawe melu ngomong untuk omong duwe anak segede kiko anak sagede kiko akeh ora melok gawe melu ngomong duwe karo anake kabehku ilsi kote kados banune foto aku gelem komodo loro takiro prawan takau anake sugandel apa jan aku wis rondo tuwa anake limo dadi aku bisa diwala-wali kaya goreng telo sopi masalah kate mas ana limo bedu bae akhirnya orang gawe melu ngomong rodone omong duwe anak sagede kiko akeh ora melok gawe melu ngomong anak limo akeh makane penting ngobrol akeh diradate zaman semono waya gawe nang barongan katamune akeh tenan sing ndelok akeh sing bisa apa akeh tenan entuk duwe karo-karungan wis padha kondangan nanti sing ndelok akeh sing bisa kawan padha wae mas najan apa enak rasa
Dewe kata bante